malah kadang kala kowe ngeneng pundakku. Semune kowe ora gelem tak tinggal. Lah, nek ora tak tinggalke njur arep piye? Kosek. Kowe jaran wedok to, kowe? Lah ya ora bakal kelakon, Dewa ora kaya ngono kuwi. Dewa mireng sumpahe Kumbayana sing tak sumpahke. Ya sapa sing iso nulungi aku? Yen lanang tak pek sedulur, yen wadon tak pek bojone ya apa kelakon. Wong kowe iki jaran wedok kok kowe ngentutke aku iki njur aku tak dikon ngrabi kowe apa piye? Oh. Putuku wong gagah Wijakangka padha raja sapraptamu ana ing mertapan Saptawarga sowan ngersaning Eyang Mayasa ing kene nggir Wijakangka dan sapinanganing kawidatan niring sambi kala sowan kula Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Eyang Mayasa ing Saptawarga ndak tampa gawe gedhening atiku ya nggir ora liwat pangestuning Puneyang Tampanana Wijakangka kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanen mugi pangestu paduka hamawahana kasantosaning lair batos kula Kanjeng Eyang pun pinten kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang kula ingkang mayapun tansen kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Putu-putuku pinten tangsen ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Eyangmu Tampanana. Lan tansah ngabekti kelawan kadangmu pambayuning Pandhawa. Kangka kula wonten maring adhawuh Kanjeng Eyang. Gurawalan nggonmu sowan ana ing ngarsaning Puneyang ketitik kodheng penggalihing putuku Wijakangka kasinggihan mekaten guragapan sareng kula nampi dawuh paduka Kanjeng Eyang kadhawuhan supados sowan wonten madyaning pecrabaan ing Saptawarga mugi kepareng Mbabarana dhateng ing wayah wonten wigatos menapa Kanjeng Eyang keparenga paring dawuh dhateng ing wayah pun Wijakangka kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upami ingkang wayah menika nandhang kalpatan dosa menapa ing badhe kula sandhang pidendhan menapa ing kedah kula lampahi ingkang wayah mboten badhe selak nanging upami kula badhe nampi kanugrahan saking paduka Kanjeng Eyang mugi keparenga Mbabarana lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang Wijakangka aja kaduk ati kajeron penampa yektine Eyangmu ndangu kelawan sira ora perkara nggonira duwe keluputan tumraping Eyangmu ing Saptawarga nanging pancen ana bab ingkang bakal ndak kandhakake marang sira putuku bocah bagus mara ora usah dadak tidha-tidha sarta walang ati jroning atimu rada nyaketa nggir nggonmu ngabiyanta sowan ana ing Saptawarga sayekti sejatinipun yang wis nampa gelagat lan pasemon ingkang kurang prayoga ingkang magepokan kelawan kamukten negara Ngastina nggir sasmita wis ndak tampa bola bali ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Ngastina ingkang diasta dening wong atuwamu ya kuwi Kaki Prabu Dastarastra mongko saknyatane Dastarata kuwi minangka dadi ratu wakil Ngastina dititipake dening wakmu ya kuwi Dastarata dening wong tuamu Prabu Pandhudiwayana ya anakku ingkang wis mapan ning swarga loka nanging semune impen ingkang ndak tampa sasmita ingkang wis ndak tampa mau jumbuh kelawan lakon ingkang dilakoni dening putu-putuku Pandhawa wangune Dastarata ngibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi wekasan emoh nglepeh kamoten Ngastina derajat pangkat kalindran Ngastina ingkang diasta dening Dastarata sajake wakmu awel yen to ngaturake lan balekake marang para Pandhawa apa to sababe dene pun yang kandha kaya mengkono ngerti ya
Wis bola bali Pandhawa tansah disingkir-singkirake dening saka negara Ngastina. Pandhawa tansah disingkang-singkang dening para Kurawa supaya aja nganti Pandhawa mapan ana ing negara Ngastina kaya titi kelungguhan samengko. Nganti pirang-pirang pawadan sarta dasar ingkang ora ketemu ngakal kaya ucape anakku Dastarata ing ngandhakake Pandhawa kudu nglakoni hukum donya. Ya kuwi kasitrakake ana ing sendhang 7 tumuli kapindhah ana ing sendhang 9. Mongko saknyatane ora ana keluputan ingkang dilakoni dening para Pandhawa nanging sabab saka akal ukile ya kuwi Patih Ngastina ingkang aran Harya Suman ingkang mestine kepengin milik marang kamukten negara Ngastina. Wekasan Pandhawa kudu nglakoni urip ana ing sendhang 7 lan sendhang 9 tumuli ndak kanthi marang Saptawarga iki. Ngengingi bab ingkang kaya mengkono Wijakangka peranganing Pandhawa 5 ingkang duwe kewajiban ngukup negara Ngastina mau ora ana liya kejaba mung sira kulup. Jer sira kuwi dadi pambayuning Pandhawa. Nanging ngemingi babakan perkara siji iki ndak jaluk ya nggir lambarana kanthi ati ingkang ikhlas. Lambarana kanthi ingkang sabar. Sabab jroning urip ana ing alam donya kuwi tentrem lan orane wong urip ana ing alam donya mau ora katandha akeh ing brana picis sarta ora katandha dhuwuring derajat pangkat. Nggih Kanjeng Hyang. Nadyan samengkone para Pandhawa ora nampa negara Ngastina, merga Ngastina kamuktene lumintir marang Si Kurupati ingkang ginadhang dening Si Dastarata. Tak jaluk Pandhawa bisa nampa kanthi ikhlas, Pandhawa bisa nampa kanthi ati ingkang legawa. Sabab yen to nganti Pandhawa cukeng utawa Pandhawa adreng njaluk negara, mongko Kurupati sakurawane padha cukeng kuwi negara. Menyang endi parane tan wurunga mung bakal dadi regejegan. Mongko padha-padha turasing Begawan Wiyasa, Pandhawa ya putuku, Kurawa ya putuku. Yen to nganti dadi regejegan sapa ingkang cinutha dening jagat kejaba mung Begawan Abiyasa. Sinengguh aku wong tuwa ingkang ora bisa mulang karawan putu-putuku satemah padha rebut kamukten negara Ngastina. Menapa ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Hyang badhe kula estokaken dawuh syukur nggih Wijakangka syukur. Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katandha akeh ing brana picis lan ora katandha dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Hyang Maha Nasa, wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat, sayekti ing kono bakal antuk kanugraning Hyang Maha Widhi. Ya mung mangsa kala besok kapan pune yang durung bisa netepake. Nggih Kanjeng Hyang. Menapa ing maduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat lan inggo sepriki kula dereng wonten niat nanjihaken perkawis negari Ngastina. Upami sakmangke Rama Adipati Dastarata maringaken praja menika dhateng kadang kula pun Kakang Mas Kurupati. Sami kemawon Pandhawa ngraosaken kamukten jer Kakang Kurupati menika ugi darah daginging para Pandhawa menika tasih sedherekipun para Pandhawa. Iya, Wijakangka pancen apan bener kaya mengkono. Lan tak jarwani. Sejatine wis ora suwe meneh wis ana rasan-rasan saka Dastarata bakal njumenengake Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Ingkang mengkono sak mangsa Dastarata lengser keprabon. Ingkang gemanti kepraboning Ngastina ya Si Kurupati ya kadangmu tuwa. Mula babakan perkara iki sira tak paringi dawuh luwih dhisik supaya bisa nata marang atimu. Yen to mangsa kala besok krungu yen to Kurupati kadangmu tuwa, pambayuning Kurawa lenggah dampar kepraboning Ngastina. Lan ngertiya sing jeneng sira para Pandhawa urip ana ing alam padhang kuwi dikeparengake kudu bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa. Apa to sababe pune yang matur kang kaya mengkono? Wijakangka wonten dawuh Kanjeng Hyang.
marem-mareming wong tuwa nadyan wis ora urip ana ing alam padhang wis mapan ana ing kasuwargan jati nanging kaya ngapa bungah atine wong tuwa yen to nyumurupi anak-anak ingkang isih urip ana ing alam padhang bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa kanthi tumindak ingkang becik tumindak ingkang sarwa bener ora ninggal marang unggah-ungguh ora ninggal marang tata krama luwe-luwe kaya ngapa bombonging wong tuwa dene sira ingkang pinutakake dening Prabu Pandhu ora ngajab marang tinggalaning wong tuwa muktining wong urip ana ing alam padhang mau yen to bisa yasa sarta bebadra dhewe kuwi muktine wong urip tegese uripe ana gunane tumraping bebrayan akeh ora mung urip-uripan mung tansah njagakake marang tinggalaning wong tuwa inggih Kanjeng Eyang mula kang sangka kuwi nggir wija kanggo ing ngangka loro satemene ana bab ingkang ndak bakal ndak kandhake marang sira ya kuwi ora ana le kejaba mung nggone Poneyang nalika semono bakal peparing kelawan wong atuwamu nanging satemene ora pinesti wong atuwamu nampa peparinging Poneyang kagungan pusaka ingkang aran ya kuwi Lengatala wondene gegayuwaning Poneyang Lengatala iki be nalika semono bakal ndak paringake marang Atmajaku Prabu Pandhu nanging tinemune Pandhu wis ndhisiki sowan marang panguwasaning dat kang Murwengdat mula pusaka ndak simpen ana ing Saptawarga ingkang wigatine mengko bakal ndak paringake marang putu-putuku kabeh tegese Pandhawa ya bakal ndak paringi Kurawa ya bakal ndak paringi merga yen to nganti sewiji-wiji ora tak paringi mengko mundhak tetel kabrahmananing Poneyang inggih Kanjeng Eyang lan apa to ingkang dadi kekuwataning Lengatala yen to wis diborehake ana ing sarandunging badan wong kang wis binorean Lengatala sayekti ora bakal bisa tumama pusaka apa wae tegese madal saring pusaka ora bakal bisa babak kulite sarta bisa putung balunge kaya mono munggah kekuwataning Lengatala mula Pandhawa mengko yen wis bisa mlumpuk Kurawa wis bisa mlumpuk Poneyang bakal paring pusaka iki didum antaraning Pandhawa lan Kurawa ya mung emane adimu si Permadi ingkang tansah ora betah mapan ning Saptawarga pendak-pendak tansah lunga manjing alas luwe-luwe bareng Permadi wis ora saba ana ing pertapan lah kok dadi adimu Panenggak si Bratasena ya melu-melu lunga saka ing pertapan lah terus besok baline kapan sarta mlumpuke ning Saptawarga besok wanci apa merga Poneyang bakal paring kanugrahan wujud ing wis ndak aturake marang sira putuku Wija Kangka nggir inggih Kanjeng Eyang kula piyambak ugi gumun dhateng kadang kula pun Permadi miwah pun Bratasena ingkang sampun sawetawis wekdal mbok menawi sampun sak candra etang klenganing nggo dinten sak mangke menika mboten mapan wonten ing pertapan lan ugi kula mboten mangertos wonten pundi papan pernahipun kadang kula pun Permadi miwah Bratasena anggenipun sawetawis nilar dhateng pertapan ing Saptawarga mugi-mugi kemawon Kanjeng Eyang mboten dangu malih kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak inggalo wangsul dhateng pertapan Saptawarga lajeng sakmangke paduka Kanjeng Eyang saged daya-daya maringaken daya pusaka Lengatala menika dhateng teng mayahpun para Pandhawa Kanjeng Eyang putuku ngeng padha sowan ana ing Saptawarga Kurupati padha rarja sak praptamu nggir Kurupati tansah pinanganing kawidadan liring sambi kula sowan kula Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya putu ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Poneyang Tampanana kula pundi nggo jimat paripit dayana ing kasantosan sengkune padha raharja Patih Harya Suman tansah pinaringaning kawidadan penemban niring sambi kala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Suman ndak tampa pangestuku Tampanana ya Harya Suman kula pundi ngejimat paripin dayana ing kasantosan putuku Dursasana padha raharja sapraptamu
guyu latah-latah jiri wanji mbangane klemprak-klemprak haulung kados kula menika kula menika wonten pundi-pundi ya guyu kula nika wareg ya guyu ngelih ya guyu ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang nyaya Dursasana ndak tampa pangestuning Eyang Tampanana nggih kula pundi jimat mugi dayanana ing kasantosan Kanjeng Eyang Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas Dwija kanggo ya tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paribit dayanana ing kasantosan Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Binten Tangsen bocah lolo ndak tampa pangestu Tampanana inggih kula pundi jimat inggih kula pundi jimat Rekyana Pate Paman Arya kula ngaturaken bekti kula kunjuk paman inggih nggih kula tampi dawah sami-sami Paman Pate kula ngaturaken bekti Paman Pate kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden Binteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Puntadewa tak tampa le kowe kok saya kuru inggih lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas ya ora apa-apa ya ora jeneng mokal kowe lunga saka negara Ngastina nglakoni hukum donya mapan ning sendang 7 pindah ning sendang 9 kowe ora mangan roti kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning Pertapan Sabtuwarga panganamu ming tiwul monggo lawe ming tempe wis semangit ora jeneng mokal lemu ora kurang apa-apa Paman Arya Sengguni ya ora kurang apa-apa bareng kowe urip ning desa ming arep madange dadak ngenteni ling liwet oh rekoso ora prayogakno kowe Binten Tangsen nggon urip ning Sabtuwarga inggih sampun boten kirang sekeca Kakang Mas Kurupati wonten dawuh ana apa nggih teka sira sowan ing Sabtawarga apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata nggih wale-wale menapa ingkang sepisan kula munjuk atur ngersa matur Kanjeng Eyang caos kabar bilih boten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwada minangka dados pangeran pati wonten negari Ngastina ingkang ateges kula binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina iya tak pangestoni nggih tak pangestoni yen to pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu lan dadi ratu sing becik dadi ratu sing apik merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara tegese ngene Kurupati nggih kados pundi ora mung muktekake awakmu sak keluarga ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina gawenen uriping padha tentrem ayem ora kekurangan apa-apa yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga kabeh kudu mbok cukupi aja mbok beda kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati nanging puma dipuma ya putu yen to nganti mbok beda uriping kawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono Parang Pradesan lan Parden kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula ratu ki yen wis ora iso dipercaya dening kawula ora bakal langgeng nggone dadi ratu lan ora bakal jenak nggone lenggah dampar keprabon mesti bakal warsa tumpangsa ideping tekad nggone nata kewajibaning nalindra mranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina nggih kula sowan mriki mboten betah wejangan
Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun nidhi pangestu saking paduka Kanjeng Hyang. Tak pengestoni Kurupati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning Poneyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangka kalih. Nalika semanten Kanjeng Rama Dastarata dawuh kaliyan kula. Supados anggen kula dados nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo nalindra menika kedah gadhahi kasekten. Gandeng ingkang wayah menika dereng gadhahi kasekten ingkang sagedipun nendelaken wonten ing pabaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarata bilih Kanjeng Hyang menika gadhahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Bila sawanipun Gurupati wonten ing pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Hyang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun Gurupati badhe kula borehaken wonten ing badan sakujur sakmangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuh ing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhah kasekten ingkang sagedipun nendelaken anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang kose dadi sowanmu mau nyuwun Lengatala. Nggih, kasinggihan mekaten. Kurupati wonten dawuh. Lengatala iki darbeke ngabiyasa. Mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal mbanci ndemban siladan. Pancen niatku Lengatala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa. Supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadhepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangke rumiyin menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kurupati Pandhawa boten betahaken Lengatala. Lho kok ora mbutuhke Lengatala sabab ingkang badhe dados nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa slaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga. Tegesipun Pandhawa menika boten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan, boten betahaken Lengatala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh, ora mbanci ndemban siladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengatala tak paringake marang Kurawa, tegese aku ngiwakake marang Pandhawa. Ora ana ingkang tak kuwalonake, ora ana ingkang tak kiwakake, kabeh tak tengenake. Pandhawa ya tak paringi, Kurawa ya tak paringi. Kurupati ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala. Gandeng dina samengko Permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga. Yen sira arep njaluk Lengatala ngenteni tekane Permadi lan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, Lengatala tak paringke putu-putuku kabeh. Wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Nuwun sewu lho nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang Hyang kedah maringaken Lengatala. Pandhawa menika nuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengatala nika ajeng kinapa? Ingkang betah Lengatala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika dipun adhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi betahaken atos sing balung mleting kulit inggih kanthi daya Lengatala menika saged kinarya jaga-jaga. Menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah. Kok dadak Lengatala dienggo Werkudara Bratasena, Permadi gaweane nang alas. Menika tumrap kula mboten betahaken Lengatala. Nuwun sewu Hyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning Paman Pate. Aja omong nek aku. Penemumu dhewe. Oh nggih. Nuwun ngapunten Klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula Pandhawa menika mboten perlu Lengatala. Ingkang betah Lengatala menika para sata Kurawa. Mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bilih badhe dados nalindra menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit
utawi Pangeran Pati teng Negaring Astina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken Lengatala. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken Lengatala mboten kok lajeng dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh Lengatala. Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit. Samangsa-mangsa golek ramban nggo makani wedhus. Golek Kalanjaya nggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke Lengatala. Leres napa sing diaturke adi kula Dursasana Hyang. Dinten sakmangke kepareng mboten kepareng Lengatala badhe kula suwun. Menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake nyuwun pangapunten. Menapa kedah ingkang wayah ngrebut Lengatala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang. Tata krama mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu srakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah, nesu. Wong tuwa gaweane nesu. Setruk mudar kowe. Wah ampun kadon mengkono watak wantune ingkang bayane kados mekaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngruda paripeksa karo abiyasa yen to Lengatala ora ndak paringake marang Sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep 100 Lengatala tak dum. Ora bakal aku mban cindhe mban ciladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan Lengatala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang mboten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu monggo-monggo wae ora apa-apa ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku nek iso tak dandani ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlunguk ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ning juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahmu, kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati. Wong tuwek kagan gunung tanpa guna. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejam, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejam. Anggepe anake Dastarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lungu. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina. Sampeyan ora sakokean gunung tanpa guna, menehke Lengatala napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu, kowe malang kerik. Tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane? Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sagagan omong. Mbok wenehke Lengatala napa mboten? Nuwun sewu nggih. Lengatala dipun singetaken wonten ing ketunipun ingkang eyang abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang ketunipun ingkang eyang menika, Lengatala ingkang mapan wonten ketunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengatala. Oh, edane. Lenga kok dikake kethuke ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruda peksa kaliyan Kanjeng Hyang mboten badhe kasempatan pikantuk Lengatala. Ya. Lenga dipun paringaken menawa mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho, nek nganti kowe kuwalat karo eyangmu, aku ora tanggung jawab, ora bakal malati. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejlungup saka pecrabaan. Kethuku diudal-udal. Wekasan Lengatala direbut karo si
Kurupati kabeh mau merga saka cangkeme Sengkuni kabeh mau merga saka cangkeme Suman ya ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenana Sengkuni Suman ucaping abiyasa iki rungokno sok patimu diuwek-uwek cangkemmu kowe Harya Suman Wija Kangka kula wonten dawuh Kanjeng Eyang wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat wekasane entuk derajat sepisan wae saka nggone maling saka tangane Pandhawa monggo Pandhawa wis ikhlas wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae Titenana Wija Kangka arepa kekemul brana picis arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina atine ora tentrem atine ora jenjem tan wurunga Kurawa bakal ngukup Lengatala ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka lajeng kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi kula namung sendika ndederek inten tangsen kula wonten dawuh Eyang kula wonten dawuh kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya ngger inggih aja liwat ngalas mengko ndak kowe kepetemu kewan galak wong kowe isih cilik-cilik sanguwa pangan sing akeh aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena yen wis ketemu jaken kundur marang Saptawarga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone ngestaken dawuh Kanjeng Eyang ngestaken dawuh Kanjeng Eyang Eyang kadang kula yayi pinten tansen menika tasih alit menapa sampun pantes kedah mandhap saking Saptawarga ora ana pilihan liyane Puntadewa kejaba mung pinten tangsen ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sak wong gerak kokean cangkem mung dijaluk Lengatala dadak mejang anggepe Kurupati ki wong bodho anggepe Kurupati ki wong bento calon ratu kok diwejang nggih mangke nggih calon ratu diwejang selagi calon dukuh kowe diwejang sok angel kok calon ratu kok diwejang anggepe calon ratu niku apa wong bodho napa dos pundi wong tuwane biasane sok ngenten niku kokean gunem kowe dadi wong sing apik kowe dadi wong sing tentrem kowe dadi wong sing ikhlas kudu tresna marang sapadha-padha ngomong niku gampang mawon ning nglakoni angel wong jaman sakniki niku nuwun sewu lho kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi niku pirang-pirang lha nggih Lengatala wis iso diasta dening Kakang Mas Kurupati calone ora tedas apa-apa oh Kakang Mas kula nyuwun sekedhik kangge aja kula usapke teng untu kula sebab apa niki pun ogak kenging Lengatala mesti kenceng malih niku napa iso nggo obat kuat Kakang Mbak oh durmo ganti udus kedak sisan kowe omongane sing celebung ora karo-karuan ning raos kula kaya terus suwe-suwe ora mentala. Lho, ora mentala bab napa nggih? Kula nggeret astanipun Kanjeng Eyang ngantos dawah saking pelengganipun. Kula sawang jane ora mentala. Pun to, nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tala. Nek mboten ngoten sampean ora kebagian Lengatala. Napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal sairing pusaka nak memirangi dipun tegakaken mboten napa-napa. Kang Eyang dipun tegakaken menapa Kang Eyang menika penggalipun sabar, Kang Eyang menika penggalipun ikhlas. Nadyan digeret karo putune tiba
niku mboten ajeng ngecap napa-napa, paling ming Gusti paring ana pangapura. Niku tok pun mboten sah digagas. Sampeyan sok mriko mele wis elah putuku cah bagus ngaten niku. Niku watake wong tuwa, tur dasare eyang ngabiyasa ingkang eyang menika Pandhita buntas ing kawruh sithik paningalipun. Tur dasaripun pendhita ingkang sampun boten wonten tandingipun, sabaripun menika ngungkuli segara kidul. Nggih. Lajeng lisah kala dipun aturaken ingkang Rama. Mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Dastarata panjenengan kantun nderek. Mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mbaka setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun. Rama anang Kumbayana tak caketake mangarsama ngarsaning wong tuwa. Sepisan gandeng aku kuwi wong tuamu. Monggo kowe anak siji-sijine ingkang ndak gegala, ndak kegadang besok bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa. Mbayana wonten maring adhawuh. Pun Rama wis ngasta bawat pemerintah negara ing ngatasangin iki wis mataun-taun nganti puluhan taun. Ora ana ing gumanti keprabaning pun Rama lan isih dipercaya dening sagung para kawula dasih. Bayana nanging sepira to kekuwataning menungsa ingkang suwe mesti bakal saya akeh umurku, ragaku wis saya kendho, pamikirku wis ora kaya nalika aku isih muda mbiyen. Mula aja nganti negara ing ngatas angin kene padha tumpang suh pemerintahane. Niating pun Rama pancen wis gembleng, niatku pancen wis manunggal. Kowe tak kandhani. Pun Rama ora suwe meneh bakal lengser ke Prabon. Tegese pun Rama bakal lereh ke Prabon. Wis ora ngasta pemerintah negara ing ngatas angin. Monggo ora ana ing ginala, ora ana ing ndak gadang-gadang ganti marang kelengganing pun Rama, kejaba amung sira anakku Kumbayana. Mula nggih gandeng dak pawas kowe kuwi wis dewasa, turta maneh anakku Kumbayana kuwi kasilungan kasekten luwih dasare siswaning Begawan Rama Bargawa. Sapa to jagat iki bisa nandingi marang kridaning anakku lanang Kumbayana, tak kira ora ana. Saka pangertening pun Rama yen to negara iki diasta dening anakku Kumbayana, tan wurunga negara iki bakal saya tentrem, saya ayem, uripe kawula saya jenjem. Amarga mesti ora ana nalindra ingkang bakal wani ngrangsang baluwerti negara ing atas angin. Kabeh padha lirip marang kasektene Kumbayana anakku. Mula sowan mundak caketake iki ming kepengin tak tanting. Pun Rama wis ngandhakake apa wigatine. Mula coba saiki gage matura. Sirat majaku isa nampa apa kang dadi peparinging pun Rama. Yen pancen sira isa nampa, tegese anakku Kumbayana kuwi nyuwargake karo wong tuwa, nambahi umure wong tuwa. Apa kang dadi dawuhing wong tuwa mbok estokake ning yen to nganti anakku Kumbayana kuwi ora saguh gumanti marang keprabaning pun Rama isa nampa waton kanthi dasar-dasar ingkang klebu nalar lan ingkang klebu ana ing akal. Inggih. Nuwun pangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Ya piye? Kepareng kula munjatuna samadya Kanjeng Rama Prabu. Matura sing trewaca. Rama, nuwun pangapunten. Sepisan estunipun kula gumelar wonten ing jagat menika, kula menika mboten kepengin dados nalindra. Kula menika mboten kepengin dados nalindra. Ingkang kula angkah menika kula dadosa satriya ingkang boten wonten tandingipun wonten ing jagat menika. Mila kula menika tumuli suwita dhateng Begawan Rama Bargawa ing pangajap kula saged necep ngelmunipun Sang Pinandhita Ngulandara kala wau. Samangke saged kula kasilungan kasekten ingkang pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akarep. Monggo gegayuhan kula menika dereng kalaksanan. Lah kok sik gegayuhanmu apa? Kula menika kepengin nganglang jagat pendak satriya badhe kula cobi kasektenipun, pendak satriya badhe kula tantang
Kula tadi kasektenipun ngenen ingkang putrapun Kumbayana mboten lega raos ing manah kula menawi kula menika dereng ngasoraken para satriya sak jagat iki. Oh sik to. Saya tak takon karo kowe maremmu nggo napa? Sawise sira kuwi iso ngasorake satriya ingkang dumunung ana ing jagat iki kabeh padha kalah karo anakku Kumbayana. Saiki aku tak takon karo kowe mareme nggo napa? Coba. Upama kowe dadi satriya ingkang tanpa pantanding ana ing jagat maremmu nggo napa? Sisip sembire kurang-kurang bejane mung kesasapan watak umuk sombong kumalungkung. Kuwi ingkang bakal manggon ning atimu. Mula gegayuhanmu mau cupeten semene wae. Kowe dadi ratu, ratu ingkang becik, ratu ingkang apik nglintir kepraboning pun Rama. Ngerti? Yen kowe kepengin dadi satra ingkang kondang, upama kowe dadi Nalindra, Nalindra ingkang sekti, Nalindra ingkang digdaya, kuwi lumerek ing wanci gumanti ning taun sesuk wong padha bakal ngerti marang kasektening Kumbayana. Ora usah dadak ketok rewangi ngulandara jajah desa milangkori nantang saben satriya tok tantang perang supaya entuk pangalembana yen entuk Kumbayana kuwi satra ingkang digdaya dhewe sak jagat. Inggih. Wis. Mula dawuhipun Rama kuwi stokno. Cupeten semene wae. Kowe aja nganti meranggal karo karepaning pun Rama, estokno dawuh wong atuamu. Mergo yen to nganti aku iki ora lengser ke Prabon tumuli aku mengko nandhang gerah tan wurung aku tekaning pati durung iso nitipke negara iki marang sira. Wekasan ngatas angin kene padha bakal dadi rebutan. Padha bakal dadi bentak sirah. Ingin padha kepengin ngasta bawah pemerintah negara ing atas angin. Ya nyuwun pamunten Rama. Sewu-sewu kanepatan kula nyuwun kadah wadana. Ya piye? Menawi paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, manipaksa kula mboten saged mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama. Tegesipun kula tetep badhe nyuwun pamit badhe kisah saking negari ngatas angin sawetawis. Mangke menawi sampun paripurna anggen kula mbuktekaken kasekten kula dhateng satriya sak jagat sedaya sami lirip kaliyan kula, tumunten kula badhe wangsul dhateng negari ngatas angin lan ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama. Lah terus pirang taun? Pirang taun? Wangenana wanci ingkang pinesti. Tegese wenana wektu ingkang pesthi. Rama kula mbutuhaken setunggal warsa. Rama kula nyuwun wekdal kalih warsa. Kanjeng Rama kula nyuwun wekdal setunggal windu supados saged mituruti dhateng menawi dados panjangkanipun manah kula. Matura. Nggih. Menawi babagan wanci kula mboten saged ngaturaken setunggal warsa kalih menapa tiga menapa sedasa menapa setunggal windu menapa setunggal abad kula dereng saged ngaturaken. Lah nek tegese kaya ngono kuwi nolak sing kanthi alus. Kowe nolak karo kareping pun Rama kanthi alus, kowe meranggal karepe wong atuamu ning kanthi alus. Mboten piye? Wong nyatane kowe tak tanting kaya ngono kowe ora iso wangsulan kok. Kowe wangsulan karo aku njaluk wektu pirang sasi, pirang taun. Mengko tak enteni nek wis rampung niatmu nggone dadi satriya ingkang digdaya dhewe sak jagat tumuli bali ning atas angin. Diwangeni wektu iki supaya pun Rama ora banget nggone ngantu-antu lawan kowe. Nyuwun pangapunten. Sakmenika ngaten kemawon Rama. Paduka Kanjeng Rama sampun ngantos ngantu-antu dhateng sowanipun ingkang putra pun Kumbayana. Setunggal warsa kalih warsa. Menawi mangke sampun paripurna, kula tumuli wangsul dhateng negari ngatas angin. Mangke kula saged dados Nalindra nanging menawi dereng kasembatan penjangka kula nyuwun pamunten Rama. Paripaksa dinten sak mangke kula kepeksa mbadal dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Baratwaja ing ngatas angin Kanjeng Rama. Mboyono. Ora pisan ora pindho kowe gawe pingget penggaling pun Rama. Ora pisan ora pindho kowe gawe tatumu penggaling pun Rama. Ping pira kowe tak dawuhi mesti kowe mbadal marang dawuhing pun Rama. Kok kowe ora ngrumangsani lho, kowe iki tak anak-anake. Kowe tak gula wentah wit kuncung nganti gelem kowe jabang nganti celaprang. Pamrihku apa? Pamrihku supaya aku kuwi duwe turas. Tegese negara ngatas angin kene ora kabes turun kelangan lacak. Nah intine mune pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe meranggal dawuhing pun Rama. Pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe mesti
badal dawuhing Purnama Mbayana Kumbayana wonten dawuh Rama mbaya sepisan iki turut ana kareping rawamu sepisan iki turut ana kekarepaning wong tuamu supaya aku iki dawa umurku supaya uripku kuwi ayem nggih nyuwun pamunten Rama menawi kula kadhawan supados sakmangke dados Nalindra kula dereng saged sabab kula tasih nggadahi gegayuhan inggih menika nganglang jagat kowe pancen menungso sing wegah nama warah nampik pitutur becik kowe wani karo wong gerang yen pancen kuwi nganglang jagat kala minggato aja bali yen perlu song gumanti marang keprabonku lah kok tinemune bocah nek wis kesinungan kok wani karo wong tuwa nganti wani sekejap padha sekejap karo aku ate apa ya kelakon rubuh adeg ing negara ing atas angin aku wis ora ana sing tak arep-arepate aku piye kaya ngene monggo sinuwun kula dheaken manjing salebeting kedaton sinuwun ditundung karo wong tuwa apa rumangsane Kumbayana kuwi sedhe ora malah rumangsaku kaya bakal katekan penjangkaku wiwit aku ditari karo Kanjeng Bapa Guru Rama Bargawa Kumbayana kowe kepengin dadi apa nalika semono tunggal guru karo aku ya kuwi Dewa Brata Sucitra Kumbayana katelune duwe ancas gegayuhan dhewe-dhewe Dewa Brata kepengin madeg Brahmana mongko Sucitra kepengin madeg dadi Nalindra rumasaku dadi ratu ki kok kaya ora pas karo kekarepaning Kumbayana nganti Kanjeng Rama duka karo aku ditundung lunga iki nggonku bakal duwe jalaran nggonku bakal ngatokake apa kang dadi niating Kumbayana ya yen ngono aku arep mapan ana ing negara ngatas angin aku tak nyusul karo dulurku Sucitra sing mapan ana ing tanah Jawa upama aku iso ketemu mestine aku duwe kanca aku duwe ruwang aku duwe sedulur ning tanah Jawa nyuwun pangapunten Kanjeng Rama paripaksa ingkang putrapun Kumbayana badal dawuhipun Kanjeng Rama Bharata jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lah kok jebul pitulungane Gusti kuwi werna-werna ya mung menungsane wae iso tanggap apa ora marang pitulunganing Gusti nyatane bareng aku ngetokake sumpah sing teko ning ngarep aku wujuding kuda sembrani iso nyabrangake aku saka gisiking negara ing atas angin nganti tekan gisiking musuh Jawa kene kuda aku matur nuwun ya dene kowe wis nyabrangake kelawan aku kowe njaluk apa kok njalukke suket ingkang ijo-ijo mengko bakal tak golekake dadi opahku kelawan kowe piye dadak nganggo dedak apa piye mengko tak golekke aja kuwatir lho kowe iki ngopo kok nyaket-nyaket kok sirahmu mbok usel-uselke aku ki ngopo ana apa gandeng wis cukup aku tak njaluk pamit sewang-sewangan laku muga-muga kowe entuk papan sing kepenak nggonmu mapan ana ing Nuswa Jawa kene aku ya tak goleki dulurku Sucitra wis ngono wae aku njaluk pamit ya kudu mengko kowe njaluk apa wae mesti tak turuti aja kuwatir kok suwe-suwe dehem kaya menungsa ya ngono wae aku njaluk pamit aku nyuwun pamit aku tak budal goleki kadangku Sucitra kowe golek papan sing ijo sing kerja dimana ora kekurangan pangan aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya kudu aku terus ki ngopo kowe iki goleke nggon dhewe aku tak goleki dulurku kowe kok ngetutke aku terus malah kadang kala kowe nyeneng pundakku semune kowe ora gelem tak tinggal lah ora tak tinggalke njur arep piye kok sik kowe jaran wedok to kowe lah ya ora bakal kelakon dewa ora kaya ngono kuwi dewa mireng sumpahe Kumbayana sing tak sumpahke ya sapa sing iso nulungi aku yen lanang tak pes dulur yen wadon tak pek bojone ya apa kelakon wong kowe iki jaran wedok kok kowe ngentutke aku ki njur aku tak dikon ngrabi kowe apa piye
Ora bakal kelakon aku ngrabi karo kowe. Wong kowe iki sato kewan, aku menungso. Ora bakal kelakon, ora bakal lakon. Ngopo? Lho kok malah deprok? Kowe iki ngopo kok malah deprok? Uda. Kowe ngopo kok malah deprok? Wong nyuwara jaran kok disoting. Kaya aja edan lho. Kowe aja gawe mangkel iku mbayana. Yen kowe sing ngetat-ngetutke aku kaya ngono kuwi, kowe gawe gempung atiku. Apa rasa matur nuwunku karo kowe malah dadi rasa muntapku marang kowe. Kudu. Ayo semingkir. Semingkir. Gelem semingkir apa ora? Kowe gelem semingkir apa ora? Kowe aja netangi kampurkaning Kumbayana. Nek kowe ora gelem semingkir kowe tak pateni. Kowe tak pateni, kowe tak amani curiganing Kumbayana nggon gulu. Kowe mesti tekaning mati. Nek kowe njaluk tapek bojo tegese kowe ngisin-isinke karo aku. Kalian Bathara Wrahaspati wekasan kula dipun sotaken dening Wang Pikulun Jatimurti. Wujud kuda. Raden, tumunten sakmangke kula nyabrangaken jeng ngandika Raden. Kosek to, kosek. Bathari kok mblenduk wetenge kowe iki meteng. Bathara nyuwun pangapunten menika ora turas panjenengan. Lho, kosek. Iki wah durus iki. Lah kok dadi kowe muni nek kuwi turas kuwi nalare piye? Koban nalika panjenengan nite kuda kala wau nyumpena kula ladosi. Satemah kurup dipun serot dening jaran kala wau tumunten. Menika winih paduka ing mapan wonten padharaning kuda nanging sakmangke ugi mapan wonten padharanipun ing rayipun Wilutama. Panjenengan tiyang sepuhipun jejabang ing mapan wonten ing kandhutan kula menika Raden. Wah, lah trondolo iki. Lah wong meng ngimpi kok dadi tenanan ki cara ngendi? Monggo aku ki meng ngimpi kok dadi. Wah, lah nek cara ngono kuwi wis ora bener. Mboten menika putra panjenengan kok sik. Nek kuwi anakku tegese kowe bojoku. Lah tobat to panyatanipun iki mekaten kok nyane panjenengan sampun nanem winih wonten ing kandhutan kula inggih panjenengan iki kula ladosi. Lah nek ngono kuwi cetha ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Nek ngaten panjenengan ngakoni dening putra panjenengan tak akoni. Anakku kuwi, wong kowe bojoku kok. Inggih matur sembah nuwun. Tobat. Ade, piye? Kula kok kraos badhe nglairaken. Lho. Rumangsaku kok tumpuk matumpa-tumpa. Lah kudune ra tak pethuk sikik to. Lah kok dadi urung-urung wis arep nglairake iki piye? Netanipun sampun kenceng-kenceng kados. Ayo tak goleke lendang. Tak sundang Wilutama, ayo tak sundang.